بين العباد طلعة الهادي الأمين، وبريق النور يبدو من معالي أحمد، وبريق النور يبدو من معالي أحمد بالأيام.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa ayyadahu bisyumusil anwari wal ma'arif wal mu'jizati wal yaqin wa tadaddakat wa mahallat bidzalika tuja adiyani kafarati wat dalihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairul anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya, bapak pejabat pemerintah, bapak kepala desa, bapak kapolsek, bapak wakil daramil saking kecamatan, tokoh masyarakat, sesepuh pinisepuh, para bapak, para ibu umumipun, mugia dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wonten ing saat siang menika kita sedaya waget kempal wonten ing lapangan Donorojo nggih. Mugi-mugi rawuh kita sedaya menika mbekta hikmah ingkang ageng. Dhatosna ukhuwah Islamiyah dunia wa ukhra, Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang minulya sedaya, monggo sareng-sareng mosadat rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku meyakini bahwa tiada Tuhan yang berhak dihambai kecuali Allah. Dan aku meyakini sesungguhnya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Alhamdulillah wonten ing saat siang menika kita waget kempal wonten ing lapangan Donorojo nggih. Ora ketung panas lan keri kula njaluk ngapura nggih. Jenengan pun gasik kala wau nggih. Kacake dangu kalian kula. Niki kula ngalang-alang. Mbok arep Pak Polisi sing ngalang-alang, mohon nek ora ngalang-alang mbok dereng digi mriki. Nek upama kok banter ngoten nggih pun banter jane niki ning pancen kahanan nggih nyuwun ngapunten nggih. Saniki teko golek ikhlase mawon. Sing akeh tekone gasik muga-muga ganjarane akeh. Lek kepanasan akeh muga-muga ganjarane akeh. Ngoten mawon.
jiko hikmahe nggih. Aniki acarane ra acamurudan nyuwun sewu nggih. Kalau kula mboten sempat nyebut para ulama, para kiai keranten situasi nggih. Sedaya kemawon kula tetep ndongaken Gusti ingkang semrawuh menika paringana bejo donya akhiratipun. Berkah rezekinipun. Tentrem keluarganipun. Terus saniki tak muludan nggih. Iki ra acara muludan to? Nek sing ora seneng muludan nggih, monggo ora usah mriki mboten napa-napa nggih. Sing ora seneng ya ora apa-apa, sing seneng nggih monggo ngrungokke. Kula niku bebas mawon. Senajan ora disenengi, mboten berjanji barang kok upamane nyuwun sewu nggih, pun fair mawon. Sing ora gelem metu mboten napa-napa nggih. Saniki kula tak berjanji wong jeneng wong Islam. Kira-kira jeneng seneng berjanji mboten? Seneng nggih. Muga-muga soleh sahabatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awqat bihi sallallahu alaihi wasallam. Wa awqat Quraisyum bihi sallallahu alaihi wasallam kull adiyyah. وأما الطائفة يدعو سقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قراء وأغروا به السفهاء والعبيد فسبوه بألسنة بدية ورموه بالحجارة حتى خدبت بالدماء نعلاه Acaranya langsung muludan mawon nggih. Kita niat memperingati lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula critakake sithik perjuangane Nabi. Wa aqat Quraisyum bi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ta'ifata yad'u thaqifan falam yuhsinu bil ijabati qirah. Gusti panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dakwah mengajak masyarakat Taif supaya mengabdi kepada Allah, beribadah kepada Allah, tapi disitulah Nabi dihujat dan lain sebagainya. Mila pendikakan wa awqats Quraisy bi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang kaum kufar Quraisy, kaum-kaum kafir Quraisy menjatuhkan segala kesakitan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa awqats Quraisy bi sallallahu alaihi wasallam kull adiyah wa amma ta'ifata wa amman najo sapa nabi atau ifata ing negara Taif yad'u haling ngajak sapa nabi thaqifan ing kaum thaqif falam yuhsinu bil ijabati qira. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh wonten ing negara Taif ngajak kaum thaqif supaya ngibadah dateng Allah subhanahu wa ta'ala, tapi falam yuhsinu bil ijabati qirah, kaum sakif tidak mau tahu. Diajak ngibadah nang ngersane Gusti Allah ora gelem nyuguhi, maksudipun mboten mengindahkan, tidak mengindahkan ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dakwah ngajak masyarakat Taif supaya ngibadah dan tengku Allah, tapi kaum Thaqif malah justru
menghasut. Wa aghraw bi sufaha'a wal 'abida bi alsinatin badi fasabbu bi alsinatin badiyah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing negara Thaif, kaum Thaqif membujuk ngojok-ngojoki orang-orang yang bodoh, mengojok-ngojok atau menghasut pada budak-budak supaya fasabbuhu bi alsinatin badiyah, supaya wong-wong bodoh, budak-budak itu mencaci maki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham nggih? Nabi ngajak kaum Thaqif supaya ngibadah dhateng Gusti Allah, kaum Thaqif malah menghasut akon karo budak-budak, akon karo sing wong bodoh-bodoh, supaya mencaci maki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi Nabi ngantos telek-telek. Wa aghrabi sallallahu alaihi wasallam as-subha'a wal 'abida fasabu bi asnati madiyah. Kamu sakit ajak-ajak wong sing bodoh-bodoh supaya mencaci maki karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng akhir terus mudi. Sakwise dimaki-maki, Rasulullah tetap tenang kemawon. Lajeng terus mundi. Waramahu bil hijarati hatta khuddibat bidima'in a'la. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajak datang masyarakat, wong-wong wis dibujuk karo kaum Thaqif supaya mencaci maki, supaya ngelek-elek Nabi, akhirnya mereka melempari batu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi niku rampal wajahnya pun, untune pecah. Mulai dipengendikakan waramahu bil hijarati hatta khuddibat biddima'in a'la. Nalika dilempari batu, wajanipun Gusti Nabi pecah, rampal, berdarah sampai telompahipun sandali kokean geteh ngasih kowe dipacar. Mergo saking apa? Saking okay darah sing mengalir mengucur pada sandalipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakwise kadhengane lanjut mudi. Ketika Nabi dilempari batu, Gusti Nabi tidak akan membalas. Lajeng sumada ila sallallahu alaihi wasallam ke hazinan. Kemudian Rasulullah berdoa, tidak datang Mekah, sedih, susah. Amar kita seperti ajak kaum Thaqif supaya ngibadah datang Gusti Allah, ora podo nurut, malah melempari batu. Allah cinta seperti fasa'alahu malakul jibal, fasa'alahu malakul jibal fi ihlak ahliya. Akhirnya gunung-gunung sing ana ing kiwa tengene Thaif perintah datang Nabi, ya Muhammad, monggo panjenengan kula aturi nyuwun datang Gusti Allah, kula sebagai gunung tak berugane gunung ini supaya ben modiar kabeh. Iki malaikat-malaikat sing njaga gunung niku wis arep ngangkat gunung dibrokke nangkon wong-wong kafir. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mboten kersa. Ya senajan kowe saiki upama kowe ora gelem, wis engko anak putune supaya ana sing melu aku. Anjo saiki ana sing perintah, pon sing dongani sing elek mawon, ora. Rasulullah ndonga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya Allah berikanlah petunjuk umatku karena mereka tidak tahu. Mereka itu tidak tahu. Senajan Rasulullah itu dilempari batu, protol untune tidak membalas, malah justru mendoakan Allahumma hdi qaumi fa innahum
layak lamun. Ya Allah, tiang-tiang kembarangi kula sing bandemi kali kula menika muga-muga oleh pitudi panjenengan. Kira-kira sampan saged ngoten? Upama sampan kok dibandemi kira-kira balas napa mboten? Maneh ra balas ra jenenge ra waras ngoten to nggih. Nggih. Lah nek Rasul wa tidak. Wis aku ra apa-apa. Allahumma hdi qaumi fa innahum layang. Ah ini diambil apa diambil pelajaran bahwa Rasulullah itu dimaki-maki, dilempari batu, tidak balas. Justru apa? Mendoakan baik. Haniki muga-muga kula punya sedaya upama do diseneni wong nek ming padha-padha karo wong Islam upamane lho nggih, kira-kira iso ngapura napa mboten? Saged napa mboten? Ya meni insyaallah nek jarene ngono. Ini kenyataan ini kalau orang ngerti nge? Ya paling orang ngerti niki sejarah saya ngerosong tak cuplik segede niki kangen apa? Kalau punya soal supaya iso sak bisa-bisa iso niru niru apa? Lek nggawe lemah lembut maksudipun digawe Allah orang bales Allah. Nah, kira-kira saken mboten termasuk akhlake wong ahli swarga yang disakiti tidak membalas kesakitan, yang disakiti ngampuni. Kira-kira siapa yang disakiti gelem ngapura no boten? Rapatnya gelem ya umumnya mawon nggih. Mergo napa? Marah jengkel. Niki nek Nabi disakiti kadang-kadang menika melandungake muga-muga oleh pituduh wis saiki ora ora gelem manuk aku ya wis anak-anake untuk anak putune sing semelaku. Dadi perjuangan itu tidak lepas dari tantangan yang negatif. Ora meniku niku mawon. Wong sing negake kebenaran, siapapun saja akan menegakkan kebenaran pada umumnya ada yang merintangi. Nggih mboten? Sampai ngomong jamaah mempeng tetep wae ana sing moyai kaya-kaya kok mlebu swarga dhewe. Mangke ra suwe sing ngoten mawon. Lah mula upama panjenengan sedaya nggih ngaji upama ana sing moyai silakan. Mboten apa-apa nggih. Jika hat apa iku jenenge tingkah lakune Nabi mawon. Maksude mengambil hikmahipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki panjenengan bawa pun niat ngaji dereng pun niat ngaji nggih. Dadi iki intine kula panjenengan sedaya supaya niru tindak lampai Gusti Nabi yang dielek-elek supaya balas sing apik. Kira-kira ngoten to? Saged mboten? Muga-muga saged nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu muga saged nggih. Nangi ya mbong, nek tekan ngomah kira ngerti. Yang penting saat ini niatnya ngaji, nggih. Nek niat ngaji niku senajan panjenengan ora paham, utawa paham ning lali, wis diganjar. Tempat sing geduduk panjenengan jadi saksi. Sampan lungguh teng mriki ana saksine. Apa saksi? Ah niku tanah niku sok dadi saksi nang ngarsane Gusti Allah. Nek pun niat ngaji insyaallah besok nang dino kiamat pikantuk sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ngeten. Pimpinan menapa pengajian maksudipun kiai terhadap murid, pimpinan organisasi terhadap anggotanya itu lain. Nek kiai terhadap muridipun besok ana syafaat. Salasatun tasfa'u fi yaumil jazaa' al-anbiya' ul-ulama usyada. Termasuk syuhada para anbiya para ulama ulama sing padha mulang ana ing alam donya sing padha berjuang nang alam donya banjur nang alam donya iku muride padha niat ngaji iki sok nang akhirat bisa ditulungi karo wong sing dikersai Gusti Allah. Napa wong sing mulang paham nggih maksude murid pengajian santri iku bisa disapati karo gurune.
paham? Nek pimpinan organisasi ora. Istabarro alladzina tubi'u minal ladzina taba'u waro'awul azaba wa taqattat bihimul asbab. Pimpinan organisasi dengan anggotanya besok di hari kiamat kalau sudah mendapat, kalau sudah melihat siksaan Allah, berpisah. Sapa sing dadi pimpinan, sapa sing dadi anggota, pimpinan organisasi, pimpinan partai politik dengan anggotanya besok di hari kemudian akan berpisah. Tapi nek antara guru karo murid nang alam dunia gelem ngaji, niat ngaji li ilahi kalimatillah, li ngaji niat golek ridhani Allah, niat negaga kamane Allah, besok nang akhirat kiai iku arep didhawuhi karo Gusti Allah, isba tulung ana kuwi ngetas badan. Dadi nek upama antara guru karo murid iku besok iso ana pitulungan, ngetas nggih. Anak sing bau ittabarro alladzina tubi'u minal ladzina taba'u waro'awul azaba wa taqatta'at bihimul asbab. Iki nerangake pimpinan organisasi karo anggotane iku esuk nang akhirat nek wis ora siksa mlayu dhewe-dhewe. Ora iso pimpinan organisasi arep nulungi anggotane, tidak bisa. Tapi nek ana guru kiai sing ya maluna bi ilmi, sing amal ke ilmune kan ikhlas, besok bisa paring sapa datang muridipun. Amuga-muga penyengar pun niat ngaji dereng. Pun niat ngaji nggih. Insyaallah muga-muga nek niat ngaji ikhlas lillahi taala, insyaallah besok bakal pikantun syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paham mboten? Iki ora kok berarti saya ngelarang organisasi mboten, nggih. Sapa sing dadi pimpinan organisasi? Panjenengan Islam napa mboten? Islam napa? Islam tok piye to? Islam tok apa Islam katok? Islam, Islam tok, hanya Islam. Nggih. Dalile napa kok ngono? Sampeyan kok akon muni Islam tok sing akon sapa? Gusti Allah nggih. Wa inna hadi ummatukum nang Quran kuwi ora ana Islam werna-werna. Nang Quran iku anane Islam siji tok. Ngetos nggih? Orang Islam NU itu tidak ada, Islam Muhammadiyah juga tidak ada, Islam Darul Arqam tidak ada, anane yo Islam tok. Lah sapa sing bener, sapa sing kira-kira sing bener iki? Asal pedoman Al-Qur'an dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti bener. Mesti bener, nggih? Dadi nek upama sampun kok nanggon golongan organisasi macam-macam, iki urusane panjenengan. Saya tidak yakin, aku ora yakin sampun kok nanggon niku njuk selamat tidak. Saya meyakini siapapun saja perpedoman Quran dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar. Selamat insyaallah, nggih. Pedoman iku kula panjenengan apa? Quran, hadis, ijma apa? Papat, nggih. Nah saiki nek upama sampean Islam ki manute manut apa cara sapa iku? Cara kur. Nek upama sampean NU cara sapa sampean? Wala takfu ma laisa laka bi ilm. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhum mas'ula. Sampan ora usah sok man karo supaya orang ngerti. Aja man nang perkara sing sampan orang ngerti. Harnang eno aku ora ngerti selamat apa ora. Nek manut Quran mesti selamat e. Manut Quran mesti selamat e. Paham mboten? Ini yang mana lihat-lihat ini aku kurang ngerti mereka apa?
Islam iku hanya satu. Pancer piye? Sing gawe golongan dhewe-dhewe iku dilarang karo Gusti Allah. Wala takunu kalladzina tafarraqu waqtalafu mim ba'di ma ja'ahul bayyinat wa ulaika lahum adzabun. Quran melarang Islam itu tidak boleh dibuat macam-macam. Ora kena digawe organisasi macam-macam. Itu larangan Quran. Wong sing gawe golongan dhewe-dhewe diancam oleh Allah, walahum adabun. Di Quran ngancam siksaan, itu menunjukkan hukumnya haram. Sekali lagi, di Quran sing ngancam siksaan iki nuduke hukume haram. Silakan sampaikan kepada kiai siapapun. Tadi saiki upama sampean ku anak eno ki upama dasare apa? Nek mesti sampean dasare Quran. Ayo dudu ana Qurane. Justru nang Quran iku nglarang wala takunu kalladzina tafarraqu waqtalafu mim ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Wa ulaika lahum adzabun. Sing penting Islam tok, sampun. Nek Islam tok gampang penak. Karo wong NU iso. Karo Muhammadiyah iso. Nilai sampean NU karo Muhammadiyah ra iso. Isane mero NU mawon. Nek Muhammadiyah ya meng Muhammadiyah tok. Nggih mboten. Nilai sampean Islam tok, ro NU iso, Muhammadiyah iso, ro Gatotkaca iso, karo sapa wae iso. Nggih mboten? Lan mesti bener. Sampan mangan-angan. Sampan takon sapa wae kiai sapa wae kena. Mukti kok ngomong sing bener ki Al-Qur'an. Betul enggak? Nggih kan? Saiki kok jare mukti ki kok ngomong nek gawe organisasi kok ndak boleh itu larangan Qur'an. Apa iya? Tolong bukake ayat suci Al-Qur'an. Wala takunu kalladzina tafarraqu. Nggih wadan? Niku akhirnya walahum adzabun. Di Quran sing ngancam siksaan ini menunjukkan hukumnya haram. Nuduke gawe golongan dhewe-dhewe hukume ha. Ngopo masalahe? Mergo ndadekke ringkihe umat Islam. Quran dawuh wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ini harga mati. Persatulah umat Islam. Wa'tasimu bihablillah jami'ah. Hei orang Islam, berpegang teguhlah pada tali Allah rubane Al-Qur iki supaya bersatu padu. Ngertos nggih? Iki nek cara usul pakeke al-amrul wujub. Wajib bersatu padu. Orang Islam itu wajib bersatu padu. Tidak boleh bendeng ceweng, tidak boleh membuat golongan sendiri-sendiri. Apa dalil wa'tasimu bihab lillah. Pak Ahmadan, dadi kok nek takoni sampean ngaji nang dinan Donorojo, kan apa Islam tok? Eno ora usah. Muhammadiyah ora usah. Daul Arkom ora usah. Sing bener apa? Islam. Kon buka sapa kiai sing arep nuntut, silakan kon ngomong. Buka Qur'ane. Wa'tasimu bihablillah jami'ah, monggo. Wala takunu kaladzi, monggo. Istabaru aladzina tubi'u, monggo buka bebas. Mukti itu sudah lama loh, mulai tahun berapa itu, mulai tahun 80 gembar-gembor nonton sampai kulo jenenge warung negake agama, maksudnya negake mempertahankan Al-Quran sampai pondok kumbian dibandemi wong ya. Nggih anak nabi dibandemi rampar-rampar untuk nenek mukti ora bandemi si bandemi pon pondok ini alhamdulillah malah dadi apik. Nggih to? Ayo mengkane Gusti Allah awake Gusti Allah kok arti pandemi iki piye? Dadi ora ana ora biyen rasa iki sapa wong sing berjuang negara agama Islam mempertahankan kebenaran pasti ada resiko. Ngertos badan? Kira-kira sampean manut kula ragu napa badan? Ngeramar yo ora apa-apa kok. Sing tak karepake niku manut dawuhe Gusti Allah. Muga-muga sampean kabeh manut dawuhe Gusti Allah lan Rasul.
ora manut mukti ki ora apa-apa. Ora manut mukti ora seneng karo mukti ora apa-apa. Senajan mukti kok ora disenengi bojone wis telu. Arep piye? Nggih to? Ora apa-apa. Nggih iki Pak polisi. Ngertos nggih? Sing penting manut dawuh Gusti Allah. Manut dawuh Rasul Allah. Mesti bener. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Pimpinan organisasi bakal pisah ing akhirat karo anggotane yen wis roh siksane kang dahsyat. Salatullah salamullah anggotane podo kondo yen bisa bali ing donya aku bebas ora melu organisasi kang inong. Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kawe organisasi kumlanggar dawuh Al-Qur'an sebab dadekake ringke Islam iku nyata temenan. Islam iku namung siji miturut dawuh pangeran wa inna hadhihi ummatukum dalile Al-Qur'an.
salatah Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah, Islam itu hanya satu, firman Allah tak berubah. Ala toha Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kalau matur Islam antum pindan, wa inna hadihi ummatukum ummatan wahid. Tadi nek cara Quran, kula iki meniroke Quran. Nek cara Quran iki Islam iki siji tok, wa inna hadhi ummatukum ummatan wahidah. Islam tok siji. Ora berubah. Iku dalil Quran, nek Islam iku cuma satu nggih niku dalile. Inna dina indallahil, ora ana inna dina indallah Muhammadiyah. Inna dina indallahi NU tidak ada. Inna dina indallahil, wa inna hadhi ummatukum ummatawa, jelas. Dadi Islam antum pinten? Iki mau tak sairke merko apa? Pimpinan organisasi dan anggota besok kalau sudah melihat siksaan Allah, mereka akan bubar. Yang dulunya dijalin dengan baik waktu di dalam dunia, tapi kalau sudah di dalam akhirat, sayonara. Selamat tinggal. Mergo ngopo? Wis ora ana apa-apane. Dadi kabeh organisasi, partai politik apapun iki ora ana kabeh nang akhirat. Ora ana gunane kabeh. Senajan sing gawe Mbah Kiai ora ana gunane. Justru wong umum sing ora ngerti, wah nek ora mlebu NU aku sing suaruni sapa? Walah, ana Quran kok ngono. Susah ngoten lho. Dadi wong bodho ki repot. Bodho nek sing bejo lumayan. Susah ki nek bodho bodho cilaka. Bodho ora werna loro. Bodho bejo karo bodho. Ah, bodho bejo ki piye? Bodho wong bodho sing melu wong pinter sing genah oleh ridhane Gusti Allah, cocok dengan Quran lan hadis Nabi Muhammad. Lah bodho sing cilaka piye? Wong bodho melu pimpinan sing kesasar. Ayo kuwi akhirnya menyesatkan. Tadi upama kok aku orang ngomong Islam, upama kok Islam kok sira bener upama ini. Orang ngomong ke sempurna ke NU silakan. Saya meyakini bahwa Islam itu yang benar. Nggih? Paham badan? Sing bener apa? Islam po NU? Islam po Muhammadiyah? Islam. Wes semen sing kenceng nggih. Cekak cukupe Islam. Ngoten mawon nggih. Senajan kiai-kiai kedua nang NU ora urusan. Nggih to? Sing ditut mukti ki apa? Ulama-ulama salah, ulama-ulama kitab. Wong biyen ki ora ana wong NU. Ketepatan nang Indonesia iki sing oke bermadhab Imam Syafi'i iku sing do NU. Tapi aja salah paham, engko gelem Imam Syafi'i wong NU goblok iku. Deling-eling. Imam Syafi'i ke ora NU. Malah kemudian tau kelingan Nabi Adam ke NU. Astagfirullahaladzim. Wong kok pinter temen Nabi Adam kok NU. NU ki lahire kapan? Nggih to? Delok sejarah. Ulama-ulama kita kuwi ora ana sing do organisasi. Sapa Jalaluddin Abdurrahman Asyuti, Syabu Zakaria Ansori,
Ulama-ulama kitab ki ora ana sing nang organisasi ke ora. Dadi upama kita kabeh manut manuta kitab, manut ulama-ulama ki. Senajan ulama saiki sing padha manut kitab ora nang organisasi, ora nang parpol, ikulah insya Allah sing bener, nggih. Manut ulama-ulama ki kitab. Ngertos to ya? Aku mau rakon sampean tak kok manut aku lho. Manut Quran. Nggih, mboten? Wakta simuke maksudnya piye bersatu? Nek uwong kon bersatu padu di konro Quran kok gawe dhewe-dhewe. Ono NU, ono Muhammadiyah iki berarti mecah belah umat Islam. Ha piye? Kok mecah belah? Iya kon Islam tok. Wa inna hadhi ummatikum madawaita kok malah gawe organisasi NU. Gawe Muhammadiyah asap piturute. Iki nek cara Quran walahum adabun, diancam siksaan yang pedih. Mung wae tembriki niki urung oke si wani ngomong konten niki. Nek wong umum rada wani. Mula aku tekan tak wani ini. Nek aku ora wani koyo ngene dosa kabeh kiai-kiai. Ayo. Golekno kiai. Endi dalile NU nang Quran? Ketok tangane aku nono. Ayo. Hadise mana Quran yang ana? Nek mau tim Islam dalil endi? Inna dina indallah wa inna hadi umatukum. Mantep boten sampean? Sampe ras mang organisasi ora apa-apa. Organisasi do gawe golek cek. Ayo seru-seru nang kene kok. Bon mudeng nggih. Sampe tak dongake muga-muga Islam tok mawon nggih. Nek sama nomor sedakon sapa sing marai mukti ngomong kon Islam tok berarti kon seneng ora mukti ora seneng ora mukti ora apa-apa mukti ora disenengi sampean ora apa-apa sing penting ayo aja-aja aku mlebu Islam maksudnya nyekeli Al-Qur'an dalil apa ayo kuwi ha saiki nek ora oleh gawe golongan dhewe-dhewe dalil apa wala takunu kalladzina tafarraqu arep kurang gumap matok apa wis kabeh matuk. Insyaallah nek sampean nyekli Quran tenan, ekonomi ini enak nyaman. Amin. Muga-muga gampang nggih. Amin. Sampean duwe utang ora? Oke positif. Ya Allah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan ta'imatan bidawami mulki lahi monggo Allahumma salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi muga-muga masyarakat Donorojo kene to lan wong kang padha rawuh ing Donorojo paring ana berkah rizki lan raharjo panjang yuswa akhire mlebu suwarga Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
tadada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami tetap iman lan Islam ingkang sampurno tetap derek dawe perintah akomo Quran hadis kang dadi pedoman kita ijma kias ojo ngasih ditinggal nong Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami Quran ngelarang gawe Islam warna-warna sebab dadi akeringkihe agama mula Islam wae aja warna-warna sebab diancam Quran mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan da'imatan bidawami mulki lahi tak terus sidik ya sewijining wong kesok saking fanatikin nanggon NU ini ora NU ke samar-ramar buswargo ya Allah na'udzubillah min dzalik buka Quran nih mula kalau matur wa inna hadi umatukum mata wahidah iki supaya diperesani sing iso moco-moco silakan pakai terjemah ndak apa-apa dadi sop ndi Quran kok ngelarang ndi Quran kok ngancam siksa berarti nuduke napa haram sapa gawe golongan dhewe-dhewe diancam karo Gusti Allah siksa sing pedih iki nuduhake haram nanti jain cok piye ayo berarti kae NU Muhammadiyah macam-macam iku berarti yo haram ta niku nggih mboten iku ndriti upama sapa sing nakoni sampean sing terangke sapa mukti sapa sapa sing terangke sapa eh ras mangkat kaji aku kaji pisan kok kojak kaji wae wes kok mukti ra apa-apa nggih ora takon seneng karo aku ora takon manut karo aku kula niku ajak-ajak masyarakat supaya manut Quran ora takon nang NU ki ora Muhammadiyah ya ora Darul Arqam ya ora Islam tok pokoke manut Quran mesti bener nek karo NU klenger nggih to Islam tok mesti bener insyaallah Islam insyaallah nggih Islam insyaallah oleh sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngoten mawon nggih lek ngaji sithik mawon sing penting wis ngaji muga-muga berkah mang banget nggih masyarakat Donorojo muga tentrem kabeh panjenengan kang semua rawuh mriki muga-muga tentrem kabeh bejo donya akhirat gampang rezekinipun dadi golongan ahli swarga kabeh monggo jumeneng sedaya ya nabi salam alaika
Ya Rasul salam alaikum. Ya Habib salam alaikum. Salawatullah alaik. Ya Nabi salam alaikum. Ya Rasul salam alaikum. Ya Habib salam alaikum. Salawatullah alaik. Asyraqal badru alaina faqtafat minul budur mitla husnik maraina qadu ya wajah surur. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Habib salam alaika. Salawatullah alaik. Anta syamsun, anta badarum, anta nurung fauqa nur, anta insiru wa ghalim, anta misbahus sudur. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaik. Kula pribadi menawi telepatipun nyun pangapunten kang kathah umum pada panjenengan khususipun masyarakat Donorojo, Bapak Polisi, Bapak Koramil, Bapak Camat, Bapak ingkang semua rawuh menika, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wong ujug-ujug ngaji kok teko nyeneni wong. Nggih to nggih? Aku ora nyeneni mung aja-aja, ngoten nggih? Kula niku aja-aja muga-muga masyarakat Donorojo lan masyarakat sampean kabeh tentrem kabeh nggih. Berkah rezekinipun, tentrem keluarganipun, insya bejo donya akhiratipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa limatina wa limasyaikhina jami'a malahaqqun alaina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah anta al-fadil adhim wa anta al-karimul amin. Fadl alaina wa akrimna bi ulumin nafi'ah wal amali salatil maqbulah wal amwali kathiratin nafi'ah wad darajatil ula fi dunya lah wal qurbi minka wal usulika wa bima tasya'u munanaim bi jahi nabiyikal karim wa rasulikal adhim sayyidina habibin syafi'ina amalin muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah kita nyuwun dateng panjenengan ki masyarakat Donorojo lan tiang-tiang kang semua rawuh menika panjenengan tentrem sedaya berkah rezekinipun berkah yuswanipun tentrem keluarganipun gampang rezekinipun ingkang halalan thayyibah kang iso ngibadah dateng panjenengan bejo donya akhiratipun dados golongan ahli swarga sedaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya Allah kita nyuwun dateng panjenengan negari kita Indonesia paringona aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun so aparatipun langkah-langkah penegak hukumipun paringona pidedah sedaya. Allahumma ya Allah kita nyuwun dateng panjenengan yang tiang kang ngawas kalian kula ingkang sepalat ingkang anem selamat tunjuk akhirat
gampang rizkinipun, berkah rizkinipun, berkah yuswanipun, panjang yuswanipun, ingkang berkalan manfaat dunia akhirat. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.